jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Saiki ne aku kepikiran esuk kapan iso ngicipi jemblemu angen-angen ku teko bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing meteng 3 wulan aku saumpama kudu tuku larang randuwe duit wani dodol untu aku ngidam jemblemu jemblem sing ngendi Mas jemblem sing kuwi sing ndi kuwi Mas mosok ora ngerti Dik jemblem sing mbok konul kuwi aku penasaran apa yo tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Saiki ne aku kepikiran esuk kapan iso ngicipi jemblemu angen-angen ku teko bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing meteng 3 wulan aku jemblemu saumpama kudu tuku
Cemblem sing kuwi sing ndi kuwi Mas mosok ra ngerti ke pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi Cemblem sing mbok kembol kuwi aku ngidam cemblemu Cemblem sing ndi Mas Cemblem sing kuwi sing ndi kuwi Mas mosok ra ngerti ke pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi Cemblem sing mbok kembol